Mikir dong. Iya. Tumungo-mungo paneng sapu jaeng wukir marebak bang sumirat keneng soroteng surya malah dadak ngebis aku kena angine ndara Werkudara. Werkudara apa? Aku siapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk kelmu pirang-pirang saka aku. Ento? Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong susu nang saka aku. Apa-apa sing tak meneke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Anaka ali-ali ampar tak jaluk. Warwani karo Bagawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Warwani karo aku. Mboten. Mundur. Petro kandang bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Tak kaya ngendi Petro? Leboke kotak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel. Durna Werkudara digong tak juk kowe. Wah, Durna Werkudara kok dijukuk ora. Ana ora ngono ndak ora rampung-rampung. Petro mlayu-mlayu nang ngowo. Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadha wadana. Ya, ngene ngowo. Ada kan ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula mboten atur kula suwun pangapunten. Kowe iki tatakoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dono. Ora kuat nyumurupi kahanan sing dumati. Kahanan opo? Prabu Gendro Suropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing metuke. Yo, Janaka sing metuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendro Suropati diajar kali Dara Janaka. Lha Prabu Gendro Suropati. Ana rawuh yen ngajare. Apa? Lan. Apa? Prabu Gendro Suropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk mlumprok. Terus diboyong kare prajurit pagrahlon. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk mlumprok gawa kare prajurit pagrahlon. Niki pun entek. Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanat. Dukung arepe cewek kue boyongi para padanya Noto Manturo Prabu Mulutewo Babar no bisa nekane ngapri ngumar Wah Noto Manturo Prabu Mulutewo Wah ngamuk punggung Surotam tonir boyongir mikolo Yo Kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuataning Candra Wiraya Barat. Wah! Kebat kaya kilat kesit pindho Radit. Lambaing jembaring Yai Candra Wiraya. Nalika semanten mandi guneming Prabu Gendro Suropati. Bilih sanata Mandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang. Kenging dadaning Nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding Nalendra. Dadi wujud sardula sajaran teji gedhene. Manik jajalan cukur taning bawana iblis anak wah nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring wong jireng keteh wedi mati ayo tanti ana bola dewa legane ngatiku <tuh-tuh>.
apa kowe malah nangis ning karepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan ya kowe. Weh, ana bracan, bracan-bracan. Eh sapa ya, truk? Ngene kowe kok. Kowe takkan jadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang, mangkir yen. Sampean durung krasa. Durung krasa. Kowe nggo panggilan ora le, nggo apa? Omotan. Kuwi wong lanang kok ya nggo panggilan barang. Nggo macak e. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Mang nyawang pasuryan sampean. Iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Neng sampeyan ndara wah mati aku Petro Kanowo. Ayo mati aku. Wah mati aku Petro. Waduh aku kira tuh kok dadi macan ini piye? Ora yo ora ngerti kaya. Payu larang lho kowe. Aduh Metro, aku mati. Walah piye Metro kanane kok tadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulungono, semar ati aku. Semar mati aku. Semar, Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar nggih kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendro Suropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petruk sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendro Suropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi uni manggoleki. Gendro Suropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, ah sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, ha nggih pun slaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah. Mati aku wis ora apa-apa didol wae. Kowe ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le mendang. Aku senengane ora mesak iki lho kok Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke pono kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku kuwi biasane ngetutke satria iki meng ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetutke aku, klethak ndasmu pecah kowe. Oh, nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Heeh. Nek ora ditutke iso ngledak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mungkin nek teng kono nek ketemu macan wedok ora dibledhek. Gus.
aku anggap ke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Enggak kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe rasah ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat ndaramu golek ana. Sing tak gumune iki sinuwun Darawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok yo ora ana ya, Pak. Ben panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing Mas kita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nola gareng dijak Bagong macan iki turna. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Aja pati-pati mandeli do ngentutke nek durung ketemu karo Pak Kun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap, Pak, ngestaken dawuh. Ya jan yo. Lho. Aku iki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem rarar tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya terus. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakaremu. Petro melu aku nggih kula dherekke. Gareng nendi? Mengke nek tekan riki pun kula dherekke ning ora usah liwat ngarepan. Metu mburi riki mau ngono kok ndak ketemu karo Prabu Gendro Swarapati. Ya aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadhang Ndara Baladewa. Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta nenutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening sangya para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing bantala sinarkan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang saring mo kelawan Semar ingkang sejati. Koten mrayetno semuriris semuriris eko bali titiyoni ngung titiyoni kondoyoni tresonyo purnomo sasi ngung kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak ujo kowe aja kuwatir kowe lan sasah wedi kowe nengok kene wae engko nek ana nalindra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendro Swarapati ratu sabrang sing arep tekan kene Semar. Thank you.
Wah. Kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bongo. Piranganing para Nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waluyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya. Tetan badang bong bong nolo garing petro apa dene kowe Bagong wonten dawuh sinuwun wonten dawuh den wonten dawuh ndara pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjanggaku nggone nampa timbalan ning wong atuamu ya kuwi Kyai Semar. Aku ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Mligine Kyai Prabu Darmakusuma Werkudara apa dene Arjuna nggone kapikut dening mungsuh. Apa ya bakal lakon kaya mengkene selawase aku. Weh ampun kaya ngaten sampeyan niku nuwun sewu arep wujud kaya ngaten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu panjenengan menika kadidene titah semantah lho ndara budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadhang ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang endi dunung ing para Pandhawa. Ah ampun kaya ngaten napa sampean purun dadi macan selawase nek ora terus ora gelem nemokke ketemu di dunung ing para Pandhawa. Ha nggih napa sing aturke kakang kula garing niki bener. Sampeyan nek cara ngonten niku padha karo mupus karo pengarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi
limadosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa. Pun nek manut kula nganu mawon, sampean jujuk teng kebun binatang. Ben ngopo go? Nang kono ora malah ditampung to malah kopen sampean dadi macan tur dadi tontonan apa ora gleleng. Aja ngono to, lek mesake Ndara Baladewa iki mau labuh karang kadempel. Saiki dadi wujud kaya ngene kono. Nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh adhe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke lek tindak, ngoten. Mlaku alon-alon manekung sinartan prihatin tapa brata. Mengke rak Gusti menika paring pepadang tumrap Ndara Baladewa lek wujud kaya ngeten iki. Miat tangan neng kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surum sorot ditahan bacang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko yo yen pancen ngono lolo garing Pitruk Bagong. Ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi dunung ing para Pandhawa. Nah, ngoten niku ora kok jur. Oh, titik-titik kok durung lokro, titik-titik kok durung lokro. Awi kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke, Ndara. Nggih, gesang kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke. Monggo tindak saniki mawon mengke ndak salah kepadangan. Lengleng yang griya mangu kong kanduan limang Oh,
Sumari koten prayet noho semuliris semuliris eko balik Astunomo sidam sekaring bawono langgeng ismoyo ingeng prapto ono ingun darandir bawono anggih bukulun sewu-sewu kalapatanipun ingeng abdi tadah wadono Semar kaya isi gede pali maramaning sun tumrap jeneng kita opo tokang dadi darunane dene kita sowan monggo tanpa tinimbalan kekilapan opo Paduka pukulun ing mangertos mubah musi ing para titah. Sampun malih kok wujuding titah jalma wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa sampeyan dadak takon napa sing dadi sediane Semar? Ismaya, kula wonten timbalan. Apa ing bakal kita aturake kelan panjenengan ulun? Sayekti kabeh mau wis kinudrat dening panguwasaning dat kamurweng dat jumbo kelawan apa kang kita andharake sapa wae titah ingkang bakal nggayuh kanugrahan kang mangkono pacobane uga bakal cumepak mongko Semar pacoban lan kanugrahan mau sayekti loro-lorone mur misah ngerti yo kita kelingan nalika laire si jabang tetuko yat marjaning si Werkudara nalika ngono sapa ngerti yen to Werkudara bakal antuk kanugrahan putra duk nalika semono jabang bayi bakal diajokake ana ing pabaratan mungsu nalindra ing Gilingaya Prabu Naga Pracana nalika semono si Ari Mbiyanggundeli kelawan atmajane krana rasa tresna nanging merga pangandikaning si Puntadewa wekasan rasa tresna mau kudu diikhlasake. Mula kang sangka kuwi, kabeh ingkang lumadi ana ing jagat sayekti tanpa beda lawan lupiya ingkang wis ulun andharake. Pandhawa bakal mbangun negara, ya lair, ya batin ingkang ateges Pandhawa kudu bisa nampa pacobane. Mula gandeng Pandhawa kuwi duwe pamomong loro cacahe, ya kuwi Semar Badranaya, angka loro wayah ulun ing Darawati. Kekarone minangka dadi kekuwataning para Pandhawa. Ya piyai loro kuwi ingkang kudu bisa mangrurah pacoban ingkang tumanduk lawan para Pandhawa. Ngaten Bukulun, ya. Ya mung dadi pangerten kita. Sayektine pacoban ingkang tumanduk ana ing omongan kita para Pandhawa mau yen to ora kita lawan Nata Ndrawati ingkang ngrampungi ora bakal ana ora bakal ana kang bisa ngrampungi sarta ora ana kang bakal bisa nyirnakake Semar Badranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lirkincanging. Lirkincanging risang mawe gandrung sabaran katuluwukir moyak mayit. Kersa paduka pukulun ora usah dadak ulun andharake kanthi cetha kita wis tanggap. Mestine kita wis ngerti sarta wis tanggap kelawan kahanan ingkang lumadya ning jagat. Nggih. Mboten ketang alon-alon ajeng kula onceki lakon iki. Apa to sababe lah kok abot temen? Macoban sing sumandhang dening momongan kula para Pandhawa. Baliyo marang marca padha rampung ana lakon iki Semar. Nggih, nyuwun pamit tambahi pangestu kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Titiyani kandayani trisonya
sinayang manggelung mangruk mining cakraniro kang mitraning asto aning asto lah kok sinuwun Darawati manjing Alamantara Kakang Semar sejatine aku tansah tutuwung tindak ing Kyai Nayantaka lah sampeyan niku pancen karang kadempel ana kanan kaya ngoten sampeyan malah ninggal karang kadempel mergo aku wis ngerti sapa ing minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kawan tindak ing Kyai Nayantaka tak kira jagat ora bakal bisa padhang lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dunung para Pandhawa niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara ayo Kakang Semar tak derekake saking kudha sang guru kula yen amutusa sang sri manjing telenging makunjaran sangya Pandhawa nalika semanten nadyan uta ing amarta miwah satra ing Jodipati Raden Werkudara datang saged anggelawat amung pasrah dateng pepesening kodrat kocap lampahing sardula Kendel den. Kok mandeg nenten napa Ndara? Nulo garing wonten dawuh Petro. Wonten dawuh Bagong, wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng member. Wong nyatane iku ora nggunakake permana, jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki meng wujuding wono bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa. Ingin dikunjoro dening Prabu Gendro Suropati. Belo, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur to. Wah, pamen ajeng bali kaya wingi uni, Den. Sigra cancut taliwanda sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendro Suropati nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa Thank you.
apa Prabu? Waduh syukur ya. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun, Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Nggih, Yai dawuh sami-sami. Jenyatane mriku sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud sardula saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temajati jadi lemah mulya. Malah samangke paringipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Yai Prabu Ngamarta. Indrawati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar karang kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa mboten badhe kiyat nandingi Prabu Gendro Swarapati. Samangke kula tut wontap tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang Sinuwun Darawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Dara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Dara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut. Niki ajeng kula rampungi kalih Dara, Sinuwun Darawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengenai dadi jeleng malah ngerti yo aku mau ditenang nanti aku dadi kewan. Wah iki lo anak-anakmu kalau ketut ke karena aku lahir batin. Wah tumbak cucuan toh, tumbak cucuan toh wis ditut ke sepuluh-sepuluh tekan kini kok malah ngunek ke orang lahir batin. Bu ampun ngonten toh den sampai ini oh ngerti ya mawa dual neng sirkus oh isa-isa nih muni ngono sami semingkiran iki mboten bain-bain perkara nih doro. Sokor gemenaku nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh dalah aku ngaturke panuwun Gendro Swarapati nggone bisa ngaturake Semar.
nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Gonku usuwe ora mangan daging ing menungsa. Dadah tolo mongsa. Lagu karepe dhewe. Lagu dadi meng apus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping Lombok Abang. Iki meng Semar pucat wae, ambyak awur-awur legane. Boten kalian sinuwun Durawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwen Payu. Niku wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Gus? Aku Semar muni gelar wayang kulit barang Petro minggat to kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki buna dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu ora minggat ngono kono mundur ta? Minggat. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampean. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ali panggung sampeyan terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih jagat niki ajeng dikakai ali Bathara Kala. Weh adah. Toto kati wisroyo Indriak sosoro maruto suwe nggonku ngarep-arep iso mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah bendak-bendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangen kanthi permana jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ing lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali. Kowe mesti kelingan karo Kiai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak armangan wujute, maling ing nalika semana ngayom marang aku. Iya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine caraka bali. Apa kira-kira kowe arwani karo Dalang Kandhabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh, ya ida.
kok jenenge Saru? Yo Saru piye? Dalang kondom buan. Wong sing omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok ra apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah. Kala kowe aja nyebar angkara murka ana ing jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali. Ora bali titen ana. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Oh. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggudha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Kang. Bapak mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak. Iki kok nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Sakmu mbok sing apik ora. Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kalih anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono wi lho. Lah sak teruse piye? Ah niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngaso, mangaso. Kula sing rampung iki, Dara. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa? Ah, kowe ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Ngaru wong tuwa senengane. Iki, ini amang iki. Iki panas to? Heeh, banter banget to. Oh, to. Wes, ngono iki Semar iki mengene iki lho. Terus sakjane tak ndundang. Iki panas ya melu terus dicekel dianten anak. Panas sapa emak? Panae. Gendro Suwarapati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Heeh. Meluk kaya panah kowe, Pak. Panah kuwi ora cekel ngolet-ngolet ngono. Jiwab rek. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ha iki apik kok cangkemmu? Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panane ora semono kuwi. Kowe aja semingkir, kowe aja semingkir. Panayar tak banting. Lho. Aja Pak we. Kena digunakake engko gondrei. Wis. Panah kok gondrei. Minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir-minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone. Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala.
Bathara kala nyuwun teda, Kakang. Nek ra ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Galeke papat. Tangane papat sih diset loro sedakep. Loro kumrembyah. Wah, kuwi ngentak-entake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro baris lho, Pak kuwi. Menengah kowe ngono. Siji nyekel. Eh, kowe saiki arep ngopo coba, ha? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono wae piye? Inggih, Kyai Semar. Kulo sampun tobat, kulo kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak suwanke Sang Hyang Padawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun suwanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iso apa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe. Asih Prana Sang Hyang Padawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku. Yen perlu pangestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone mbangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun mbangun Ngamarta lair lawan batin. Iya kono ndang bali ya. Inggih, Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir lo, ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku mentok wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyong enak. Den gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten uyahane Baskara titi mangsa kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendro Surawati ical wujuding nalindra nenggih Pandya Bethari Durga. Sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kak. Lek ngentepe iki ra ya tenanan ngene lho. Ayo Malik. Injih. Salah. Sapu-sap. Wah, bungai Semar. Edan tenan. Gila rata kacau. Wah, ngeri tok terus-terus ke kowe iki. Kapok ora to Durga? Inggih, kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo ndara-ndaraku Pandhawa iki karemu iki piye? Kapok ora. Ya lho. Kapok ora kowe. Kandhan-kandhanane kok senengane. Bagong. Blegeg-geg sadule to. Me. Kapok ora tobat nekat kabeh. Gong, bojo murene lho. Mama. Heeh.
setan rasa. Dus. Waduh tura. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. Inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih, inggih. Ganggu gawe katentremaning. Kutha kene aja takon dosa mungsuhmu aku. Nyuwun pamit Yai Semari. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tiat-tiat sastati wana. Nako tadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Nadyan ora nggawa diapala ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa ke barat. Aku siapa? Aku Durna, bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entah. Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong susun nang saka aku. Apa-apa sing tak mareke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Bagawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe siapa? Bopo Durna arwani karo aku mboten mutar anak Prabu Darma Kusuma panjenengan menika siswa kula inggih bopo ae mutar Petro Kandang Bolong aku sapa aku sapa kowe Durna lebai kodak mengkari ijen kok entek-entek ke waktu ini ki selak kesel dara perkudara yang digong tak juga dara perkudara kok dijuga orang-orang ngono ndak orang rampung-rampung arsa madang hejagat mikir dong iya tumungo-mungo paneng sapu jaeng ukir marbak bang sumirat keneng soroteng surya megolan gunung gunung malah dadak ngebis aku ngine ndara Werkudara pun sumilak pepeteng sing nglamuk enten Karang Kadempel enten negari Ngamarta yo Semar awiten dipun wiwiti wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan kawula nyawijekaken tekad mbangun Ngamarta inggih lair inggih batin supados tetep rukun manunggal tentrem salaminipun tansah pinaringaning Gusti lan binerkan dening panguwasaning Dat Kang Purbaeng Dat purnaning gati kula minangka pribadi Semar lan kanca-kanca rombongan kula
Nah, wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kula wau. Kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sempulur pas jerekan menika, Ndara.